wonten kletak rentunipun nyuwun agunging samudra pangaksami. Monggo Pak Camat. Nek lho. Kok Pak Camat? Ayo. Ayo bisa dibacokke. Monggo Pak Camat. Lha aku ora camat e. Lho, kowe iku camat. Calon mati. Alah mati neh, mati neh, mati neh. Lah masa niku ajeng blungsunge kados kula. Lah sampean niku njing niku milik mati. Mati guri apa? Mati guri napa mati dhisik? Mati dhisik napa mati guri? Iki kudu milih salah siji. Nggih. Nek aku yo karo sing jupuk. Lah sing jupuk sapa? Sing jupuk yo sing gawe urip. Lah ya milik mati guri apa mati dhisik? Nek sing jupuk kuwi Alambah ah. Ditakoki angel ngono. Lah kowe njaluk mati sik apa mburi? Nah aku yo endi mau? Kok ndi mau? Kok ya kowe ditakoni kok. Nah aku milik mati mburi. Nah, ora ana sing mendem kowe, keleleran. Goblok. mati mburi liyane wis padha mati. Kabeh sing Ate ngubur kowe ate sapa? mang ora ngono, ate mang ora ngono. Lho aku ki wong pinter lho, Pak. Mang jawabane ora ngono ya. Ora roh kok tanya saya. Gusti kamu beng dumadi sing dipuk. Nggih kula. Nggih kula. Nggih. Nggih. Walah sampun. Sampun. Rampung. Takoni kewajibanmu iki apa, Cok? Lho, lha apa mandut? Lha apa kewajibane? Kewajiban awake dhewe biasa bengi nggawa kembang sarung. Lho, desa. Nah, nggih jagu jagi rondo kampung. Takon nek ora nganggo kembang sarung nek kono. Nah, niku sinten? Rasane aku ning mburi mangan dhewe. Lah mangan dhewe sing masak sinten? Ndek gawe. Nah, mangane sate ya diterus ndek gawe. Lah iya. Lah kok kowe sing ngopeni aku? Sing kandha sapa? Aku mau. Salah krungu. Lah aku mesti duit ta, Bu? Niki mawon nek pateni. Mati neh, mati neh. Mati neh, mati neh, mati neh. Yo mati terus e. Mergo wong tuwa kuwi kena kanggo tuwa-tuwa kanggo awak dhewe sing enom. Winginane pun melih kalih kula. Piye? Iki winginane setahun setengah lah kena penyakit saraf. Heeh. Betul ke dokter saraf boten ngatasi. Terus perkara jebule ketoprak sepi kena penyakit kurang sarapan. Kok penyakit Kurang sarapan piye ana? Lah gocek engko. Yo ora asine iya. Ora kurang sarapan asli. Ya asli saraf penyakit saraf. iki pun aku dibutuh Pak Purnomo. Masane gendeng piye? Aku edan apa piye? Nggih sampun-sampun. Bagus ah ngene bos ya, Kak. Nggih. Nggih. Monggo. Monggo.
ijazah di KTP. Kowe iki piye to? Ben to. Jaman semono ki durung ono Wis ono. KTP. Kok saiki megawe ning Indonesia kene iki ya. Kudune nganggo ijazah. Ini pangeran kados pegawe pendidikan. Sik, Berpendidikan. aku kok malah rada bingung. Ini ya Joko Sendang. Nggih. Aku gelem menehi pegawean karo kowe. Nggih. Gawean piabot. Umpama totoane nyawamu kowe gelem apa ora? Nah, bener. Mona senajan abot waton bayarane niku kena tuku sapi kalih motor kula. Bayarane nggo tuku sapi karo motor. Mergo kula niku rak pamit kalih maratuwa, wedok lanang kalih bojo. Yo, Kula budhawe teng kutha kudu iso entuk bondo, kena tuku motor kalih sapi. ya kuwi bener. Nek kula ora iso nggawa motor kalih sapi, sikil kula ajeng diganjing lho. Ya kuwi bener bojomu karo maratuwamu. Joko Sendang. Kowe wis duwe anak bojo, wis wajibe kowe kudu nyukupi. Kula dereng duwe anak bojo. Lha ki mau? Sampeyan muni anak bojo. Lha ki mau kondo jarene. Bojo tok. Dadi kowe duwe anak. Durung duwe anak. Dereng. Duwene mung bojo kan. Maratuwa. Bojo. Karo maratuwa. Nggih. Maratuwa. Ngene Joko Sendang. Ora mung trima tuku sapi karo motor. Mengko sak njalukmu bakal tak tuku. Lajeng pedamelan kula menapa? Sekadangku Purbawati lagi wae ilang saka ing keraton Pura Kencana. Wah, dicolong maling. Kowe iki lho. Yang Yo ilang. bener yen ilang kuwi dicolong maling. Nah, Mula sok sapa wae ora mawas kuwi sapa, waton bisa ngundurake sekadangku Purbawati bakal diganjar Sekadang niku no. kadangku. Ah, ngoten nah, kadang kadangku sing ilang. Kaya ngono. Mosok ketoprak sekadang. Kadang tok mboten mau jeblok. Kaya ngono kok. Sekadang padha wae. Iya iya. Ketoprak bluro ya wis. Sampai Kowe iki iki lho. pun pati ya. Kowe iki aja buka wadine wong. Nggih. Kadang panjenengan sinten? Purbawati. Oh, Purbawati. Ya. Nah terus saderenge Purbawati niku ilang wonten kedadosan menapa? Ana wong-wong saka ing Kabupaten Sedayu. Endi kene sing ngomong sampeyan terus. Wis kowe dhisik ngomong. Nek ilang apa? Buka ati kowe gak apa-apa. Pripun pengen? Niku wonten pawongan Sampai pengen ora basa karo kula. Kowe ku ya kowe iki ya wong tuwa lho. Wong tuwa ya kudu dibasani bareng. Mbok terusan dibasani. Ae ngono ya ya. Iki ana wong sing mlebu. Ya. Ning Taman Sari, wong saka Sedayu. Kuwi mboyong nyolong karo kadangku Purbawati. Yen kowe bisa nemokake gawa bali ana ing Pura Kencana, kowe bakal digandar karo Kanjeng Rama. Iya gatuk iki. Nek sapi karo motor. Ya pun ngoten. Monggo dhisik. Kepareng kula nyuwun pamit. Saiki kowe lawan aku. Podo ngapati lakune sejujurnya. Nuwun sewu Kang Mbok Purbawati. Kang Mas Rangga Baskara menika rak nggih bagus to. Gagah piteksa, sugih bandadana. Mula kula suwun kanthi sanget Kang Mbok. Kuruna panjenengan lelados kalian Kang Mas Rangga Baskara. Diajeng, Injih, piye nggonku nglakoni upama aku ki ora tresna lho Diajeng. Apa ya kudu batinku ki dipaksa? Kang Mbok, wonten nunen-nunen witing tresna jalaran saka kulino.
Sithik mboko sithik mengkone yen panjenengan cedhak tansah cecaketan rak nggih purun ta panjenengan lelados. Kuwi rak mung pawadanmu to Diajeng, supaya aku bisa ngladeni kelawan kadang. Ning ya sing gedhe pangapuramu. Babar pisan aku ora bisa ngladeni Diajeng. Mbok, yen panjenengan tetep boten purun, mengkone kula ingkang didukani kalian Kang Mas Rangga Baskara lho Kang Mbok. Ya piye meneh? Wong aku ki ora bisa lho Diajeng. Mbok ya kowe iki aja meksa lawan pisan. Kula kinten boten kirang anggen pulang kripih Kang Mbok Purbawati lho Kang. Ti. Rene lho, Ti. Kok Tito Kang Mas? Kang Mbok Purbawati. Purbawati. Sing jangkep kok Ti. Ti Purbawati. Aja adoh-adoh kene cedhak marang aku. Ora penak wong ora ndek bojo kuwi ora penak. Penak-penake wong urip kuwi nek ndek bojo saya-saya hawane atis kaya ngene iki. Penak niku yen tresna sami tresnane. Ning kula kalih panjenengan menika mboten tresna. Jare mau wis dikandhani kadangku rewiting tresna. Lah niku ora namung pawadan. Montok, panjenengan menika pados wanita sanes kemawon ingkang saged nampi pekatresnan. Lho nek perkara wanita kuwi jagatan tak kandhani. Nuwun sewu Kang Mas. Kok guyu mbok plengokke wadep. Kula badhe Ya, tak semu. Kowe kali gelem apa ora, Lungso, potongane kok wong nyuwah bekecot. Wani ngepruk aku kowe. Niku mboten nyulah bekecot. Lah apa? Kula kodhok. Padha wae. Jenengmu sapa? Joko Sendang. Kowe ngopo teko ning Sedayu? Nulungi bose kula. Bosmu sapa? Purbawati. Lho nek kowe kelakon nulungi Purbawati ateges kowe bakal cengkah lawan aku, Mergo ganjarane gedhe. Apa? Kula nek iso nulungi niki untuk montor kali sapi. Ora sah montor karo sapi, wurungke nggonmu tetulung lawan Purbawati, kowe tak wenehi kebo karo cemek. Ora budak. Sing kula goleki montor kali sapi niki mangulungke napa mboten? Tak kuwi. Suwen iki randan siap-siap. Wah! Maling. Barek-barek maling. Sing maling niku Bupati Rangga Baskara mboten. Kae gak maling. Kae arep amarah, nanging ditampik. Kene ditampik ora usah dibacutke kok. Wong lanang tampik isin. Nuwun ngambil kerisnya. Lho. Nek ndek pusaka dhewe. Arep mbok go. Kula niku tak seneng kali kerisnya cah iki. Lah niki ampun. Aja. Muga iku coplok. Waduh.
Sedayu. Sinten sampean? Jenengku Kala Sakti Wijaya ya ta. Lah kok nggo keris? Kuwi mateni anakku Rangga Baskara. Mboten kula selaki. Padha wani karo bapak gurune. Apik kerisku. Sebetulnya gajaran mungkin dirbuk teng kedaton mawon. Oh kaya ngono. Yo yo. Ayo ayo ayo. Senengane butut jek iki. Lah pancen kan asik dawa-dawa ya butut. Sik. Kowe iki sapa kowe iki? Aku Ranggawati. Kadang Kang Mas Dipati Rangga Baskara. Pitik horen. Kepiye? Pitik horen lho, pitik tak teladung ngene. Iya. Ngajar sembrono. Kowe to kawong asing mateni kadangku. Poso-poso awake malah tambah abot. Sapine, Pak? Anji aku kok anji. Pancen aku sing mateni dulurmu Rangga Baskara. Saiki aku njaluk ijole. Kowe njaluk ijol apa? Ijole kowe dadi bojoku. Eh. Lho kowe wis mateni kadangku ra yo penak to ijole yen dadi bojoku. Aku wis dibojo ya, Mbak. Bojo. Wis. Piro? Ya siji kok. Senajan siji, loro, telu aku saguh mbok wayah. Saguh mbok wayah ra apa-apa. Kowe saged diwayo? Iso. Kowe eman. Lah piye bojone pegaten ae. Wis nek perkara diwayo, kula nggih saged. Aton sampean rukun. Rukun ya tetep rukun. Sing rika mbok tuwa sampean mbok nom. Biasane kuwi adate ya sing nom, sing diperhatekno, sing disayang. Ya wis aku gampang sing tak puli. Apane sing dipuli? Mesti saya tak akehi. Oh, lho sampean ki kok sembrono. Bokong apa wajan. Eh, Ora buta. Ireng-ireng sandanganipun ramane mboten gedhu. Dianggep omahe dhewe iki kasar. Ini Inji paring dawuh kula. gawe horking negara. Ilangmu kabeh tak kupiake prajurit magang nganti Bintoro lan Perwira. Saiki wis bali. Inji sampun Rama ingkang saged tetulung dumateng kula inggih menika pawonganipun saking Karang Pradis. Kae. Inji. Kae. Wah. Pripun to, Mas? Nika leres lho Rama. Sing montene tak iki to. Sampeyan Saya to, wis gojek. Saestu mboten kula menika mboten gojek Inji. Sing nulungi kowe pawongan Leres. Lho estu ngaten lho ramane. Dur sing nyolong kuwi sapa? Kanjeng Adipati Rangga Baskara saking Sedayu. Wes to saking Sedayu. Inji. Iso bali. Ya. Sik tak laras iki lah. Inji Mas. Kenapa ya sik ele ya? Jih, Kanjeng Rama.
Toh jenengmu sapa toh? Takone jenenge apa lah lho. Oh, jenengmu sapa? Nggih niku Oh, jenengmu nggih niku. Alah. Sampeyan mau ndika pripun? Toh jenengmu sapa? Tok, kula mboten tok. Sapa mau jenenge? Joko Joko Oh, Sendang. tak cekak Jokone. Jenengmu Joko. Sendang. Apa bener kandhane putriku sing bisa ditulungi kowe? Mboten. Lho. Joko Ora Sendang. ngono jare nggih. Ini kondo aja sembrono. Tegese mboten niku mboten kula serak. Lah, dalah. Oh, kuwi nek colometan. Nah, Nggih. nggih. Ojo sok colometan ya, Le. Nek kulo colometan ndak sumbing. Restu. Tenan. Nggih. Sing ditulung putriku sing iso nuwake saka tangane wong saka Dayu kowe. Waduh, bejo kowe. Bejo. Jane Awet ngene, iki putriku wis tak saimbarake. Marang sapa kang bisa tetulung lan nyelametake putriku jambane ning Dono bakal tak paringi ganjaran samulati. ganjaran. Ganjarane nopo? Ah, ganjarane putri Triman. Mboten gathah. Aduh. Entak. Malah kok kabeh mbok pentungi. Janjine jeung pangeran nek kula iso tetulung. Sing penting niku kena nggutuk motor kalih sapi. Oh, Pas Leres Romo, ngene sapi. jaluk wis sapi karo montor. nggih. Ini nggih tanganmu lara nggih. Engko ning jero diwales. Jalukmu montor karo sapi. Nek perkara kuwi gampang nek ganjar sing tak paringke karo kowe kuwi iki unine sayembara, Ndang. Nuwun sewu, Anu Gusti. Kula niku mun duwe bojo. Dadi apa Nggih, mboten kepenak kalih bojo kula. Wes to, bojomu pegak. Nah, Iki marai elek. Kok marah elek? Tapi kowe moki-moki kowe mergo kowe duwe bojo. Kula mun duwe bojo. Bojo kula apik kok jelek. Jelek. Jelek iki apik. Iki Apik tumindakmu, apik. Jelek kok jelek. Jebul kuwi moki mergo kowe wis duwe bojo. Mau ngelarani bojomu. Mboten. Ora mergo kowe nampik. Mboten. Iki lho, ono contoh. Contohnya nggih Joko Sendang. Jane jane nggih goe maning tetep Ya, kula. iya. Tetep kalih bojo. Iki lah ngono kuwi tinggal wae. Jo. Iki iso ndawake umur. Irunge. Kene yo. Kene yo dong. Pun ngajeng sing wigati kula Dan maksud apa? beto motor kalih sapi mara sepuh kula pun seneng. Tak turuti ora montor karo sapi. Gandeng kowe bisa nentuke negaraku, kowe uga tak paring ganjaran dadi prajurit. Ah, mboten gathuk. Motor kalih sapi. Iya montor karo sapi. Montor sapi tak paringke, terus kowe tak dadekke prajurit dan Lah bayarane pinten? beruh Asal iki tugas sampe kalih motor. luweh. Murah. Motor nggih gathuk. Gelem? Pun Iki ngene, nek kowe gelem kok bali ning omahmu, kowe nganggo sandangan ben jarane nek kowe lagi dadi prajurit. Prajurit iki najane isih lagi wae nek murid kudu nganggo pakaian dinas. pakaian dine. Pun angsal beto arto. Ento. Ento. Yang aku mengke kula nek mulih ajeng gawa duit 3 sak. Joko Sendang. Duwe kok telung sak itu lho. Aja ilang. Para tua kula mari. Ini, Bang, aku ya seneng. Keluargamu ben seneng ora teges aku nundung ya. Ganjaran tak eke mampir ning Pandiarso. Kok ngaten? Karo sandangan prajurit. Nggih. Nek aja medeni kawula ya. Mboten. Ayo nek kawula. Nggih. Nggih, pareng kula nyuwun Ya pamit. sing ngadepi. Kalau nek bajake. Siramu Kula paring jawur Rama. barengi balining putriku teges aku wis tentrem. Mula ing kene aku bal nedya ngenomke brajane. Putraku sing pembarep bermaksud tak lengseri negara ing Mangga. Iki dawuh Katiyut
silem tak wisida pinaka pengayoman. Kowe marangkani dhisik ya, Le. Yo. Pangestu. Ini. Kinanten pusakane ki Rama bisa jejeg lan tetek nggonmu ngayomi kawula. Kanjeng Rama, rek dening kula menika sampun nglenggahi daftar maesha. Kula badhe tambah gelar utawi tambah jimat asih. Sang Prabu Anom Purbakusuma. Kanjeng Rama, wedal sakmenika Purwakencana sampun ayem tentrem. Wangsulipun kadang kula Purbawangun. Wajib Kanjeng Rama, kula pastahaken dhumateng panjenengan. Kanggo ngramekke nggonmu jumeneng, mungko nyepta undangan kadang terpati lan bupati lan dipati ben rawuh ben semua nggonmu. Ayo dipurnake kabeh padha diwarake ya kados-kados iki. Panjenengan mangertosi ingsun dumugi wonten ing dalem kepati. Atur pirsa. Ing wedal sakmenika Kakang Patih Bramasta wonten Netepi kewajiban saking panjenengan Sinuwun Prabu. Ngantos sakmenika dereng wonten pundi. Kakang Patih Bramasta boten kondur ing dalem kepati. Pancen dereng wonten pundi. Estunipun wonten kabar lelahi. Kabar lelahi. Ing wedal sakmenika Kakang Patih Bramasta sampun kapundhut pangarsaning Gusti Kang Jagat. Sinuwun Prabu. Kanggo sirah. Ampun susah ing ati. Menawi to Kakang Patih Bramasta ing wedal sakmenika sampun boten wonten ing jagat raya iki. Panjenengan wasna semelang. Ingsun pinangka dados gadisipun Kakang Patih Bramasta. Ingsun badhe mundhut garwa kali panjenengan atase ingsun salah sawijining ratu sesembahaning para kawula akeh wanita kang ngunggah-unggahi marang panjenengan ingsun ya gene kang mbok sing ratih nampik apa kang dari kesah Awet priya ingkang kula tresnani namung garwa kula sinupun. Ulun mboten kan. Kula ingkang sajino. Perkara kang mbok sirati ora gelem lagi para panjenengan Sugro. Abang dene ijo dene apa? Ya ngono. Dene dene foto. Kanjeng Loko.
Ya kene panggadangku ora jumbuh kelanjutan kasungan. Aku kepengin dadi wanita kang utama bekti marang kakung. Nanging apa tundone diajeng? Sliramu sidra ing katresnan diajeng. Kula lepat menapa lan panjenengan Kakang. Sliramu dadak takon apa luputmu? Aku kepengin ngerti. Sajrone aku ngerti wajib bupati Tumbalen Praja. Sliramu tuh minta apa? Kula mboten tumindak menapa-menapa. Koro! Pramasto. Sliramu setidro kelawan pun kakang. Aku ngerti yen to sliramu tumekon dilampaku lagane Sinun Prabu Brokumara. Sliramu kepengin latih kelawan Sinun Prabu. Iya apa ora? Boten Kakang. Kaporo Sinun Prabu ingkang rawuh ing kepatihan. Piye? Rawuh ing kepatihan. Apa wis kayunen rupamu? Nganti Sinun Prabu Brokumara gandrung kapiraku kelawan kowe diajeng. Oh, Srirati. Sliramu sadurunge tak gersake pundhut mlebu ing kepatihan. Kowe pindhan ning Kembang Melati kang arum gandari. Nanging saiki tan prabedane Kembang Bangah kang banger gandari. Sliramu kuwi. Kakang. Iya. Nanging saestu kula boten tumindak menapa-menapa. Cukup! Rungokke pangandikane Kakang. Kejaba sliramu wis tak ragem pinangka garwa. Ora ana bumi sajengan ing kepatihan minggat sliramu. Yen panjenengan kersanipun kados-kados badhe kula turuti. Nanging kula namung nyuwun sandangan kula sing saking desa. Sandang penganggu komodes ranti sawetara. Wis rampung. Ora usah dadak kesuwen. Tinggalke kepatihan saiki. Sakderepun kula ninggal kepatihan. Pang panjenengan persani kemben menika Kakang. Kemben menika minangka seksi ewangi sepisanan kula lan panjenengan cepat dune katresnan. Sakesah kula saking kepatihan. Kula aturi panjenengan kumbah kemben menika. Ing mangkinipun nyata pancen anggoda bacin. Ateges kula sing luput. Dawah kosong mangsul. Yen to waki, kula menika boten lepat Kakang. Wong wadon ki ora gelem diluputke pawadane ya maneka wadon. Gondo wangi utawa gondo baji. Tak butekke. Mesti gondo baji.
usah ki duit kabeh kok karo laran. Sampeyan ngenyek. Kula niku prajurit anyar-anyar. Suket. Jarene nggo duit 3 sak. Nggih. Mekaten seragame dereng kula nggo. Lah kowe kok dasyo lawan wanita iki? Iki apa? Iki bojo kula. Niki bojo. digo mlayu karo wong lanang. Iki bojomu. Nggih. Lah kok ngene? Nggih, payu. Omongane lali. Kula niku ra ampun nyambut gawe. Heeh. Kringeten. Iya. Kula menek duit tak cukupine ya glange rebyong. Ora trimo. Ora trimo jek seneng karo wong elek bukek. Jenengmu sapa? Kula Joko Sendang. Lah iki jenenge bojomu. Larum. Ndang. Sampeyan sinten sampeyan ngomel-ngomel tak Kowe ra durung ngerti aku. Aku Patih Brahmasto ing Giripura. Gusti Patih Brahmasto. Seneng sempalen kelawan wong wadon. Wong wadon ki aja disia-sia. Lha niki salah. Lho. Kudu ditelesih perkarane bener lan orane. Aja kesusu. Sampeyan ngerti. Oh, Kang ngono, ora kok sampean bras-bras ae. Wong lanang ki wajibe ngayomi kelawan wong wadon. Lah. Aja nganti kok sia-sia. Kula niku emosinan, wong Pak sepeda diselip ngoten mau. Cepet kula. Nah, kaya ganteng iku, Kang. Tenane aku ngerti dhewe kedadian iki. Bojomu iki arung tenane ora kok ngladeni lawan pawungan sing dadi katresnan iku. Iki mau arep dudu paripurna. Aku ngerti jalanan aku mapan ning papan. Dadi wong lanang niku aja moro tangan. Aja moro tangan. Jenggiling. Aja jenggiling. Wong wadon perkarane. Nah, Oh, Kang contoh iku ora kaya sampean. kaya aku iki lho. Sampeyan nggih mboten nate ngoten niku. Aku ki ora nate dak sia lan nyempalani kelawan wong wadon. Nek ngono aku sing elek nek ngono. Nggih kula nyuwun pangapunten aku njak ngapura. Rom. Yen wis padha ngapura-ngapuranan, iki kinarya dadi seksi. Nggonmu duwe perkara nganti saiki rampung, ning papan kene ora ana sendang. Jenengmu Sendang, lan Larum. Gelemu dadi seksi. Yen kono raja jaring jaman, papan kene katelao Sendang Arum. Sendang Arum. Jenenge kula nyuwun pamit. Kula tak nyuwun aku dhewe iki gugur. Yo, aku syukur ora iso nglakoni dhewe. Mosok. Ya wis kono mulih. Bareng, Dero. Kok ketemu karo panjenengan? Aku sing luput iki. Aku wis mbuktekke yen to saiki nggondo aku kembar sing kok paring kelan aku. Rumangsane luput Aku panjenengan. salah, aku luput, aku jaluk ngapura. Nyuwun pangapunten. Kula paringi. Nanging kula namung nyuwun panjenengan Sunan Prabu Brakumara. Bro Kumara tak wujud iki. Laratas nggih. Sae becik. Kakang berapa? Panjenengan menika sesebahan kula. Nanging kenging menapa tegelan mentolong loro paken dhateng kula. Kula sampun budidaya ngupadi tumbaling praja wontenipun Jundrik Kencana Seta. Ora peduli. Nanging tujuanipun menapa? Garwa kula badhe panjenengan kakak. Upama aku tumindak kang kaya ngono Kakang Patih Brahmasto aja ngluputake marang piyane. Menawi kula mboten klebataken dhateng dika lajeng Aku sinten? tumindak kaya ngono ana sing kong. Sinten sing dawuh? Oh, tekek bosok kuwi. Duding kula tenang kok. Lah kowe to Lha sewu. nalika semono sing ujug-ujugi rak kowe. Sakniki kula akeni, panjenengan duding ngeten. Ning sing telu niki teng sampean. Iya lho. Isi teng kula. Saiki malah tutuh tinutuh. Jenengan sing Meniki sampun cedhak. Kowe temenggung ra Ah. pacang. Kebrayan kula saged tentrem. Menawi panjenengan sampun sirna saking jagat roh. Kaya ngono. Kula nglabuhi dhateng garwa kula diajeng Yen ngono
Bojono aku kok nglabu sirate. Monggo. Tresno kawas sirate. Wah, iki Patine Sunan Prabu Bhrakumara lan Sora Keling iki kabeh kanggo pasenengan. Sepira gedene sengsara yen kinampa ambung dadi coba. Pakati kang becik ayo padha diagem, sing ala ayo disingkir. Muga-muga tentreme kraton Dipura, muga mahanane negara sing gemah ripah Rajinawi, kerta tata Naraharja. Murah pangan, sandang lan papan, lumeber ana ing desa Kedalingan. Luwih-luwih ingkang hamengku gati. Muga-muga nggone mengku karya tansah winungku ing karaharian, cepakan rejeki adoh ing bilahi. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Monggo sami gembul busana